ika musti kaning rasa urip sejatining urip kang mahanani gelar kulung kang gumelar aning alam donya kang bisa mumpuni rasa sedarum iku gemblenging rasa mumpuni rasa sekalir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para sutresna ingkang minulya, sugeng pepanggihan malih kalian siaran Teguh Rahayu Slamet Channel ingkang tansah berbagi kawruh lampah ilmu hakikat, ingkang tansah berbagi pangerten lampah ilmu hakikat, dan tansah berbagi lagu ngaurip sejati utawi sejatining ngaurip. Sugeng pepanggihan malih ing siang menika inggih menika mancik bahasan edisi 012 ingkang milihaken tema lagu ngaurip sejati, inggih menika lagu jati diri sejatine urip, sejatine ngaurip. Mugia bahasan ing siang menika ing edisi 12 menika inggih tansah saged netesaken manfaat miguna lan mahan menani dumateng gesang kita sekeluarga kangge njejegaken lampah nindakaken laku jati diri ngaurip sejati. Inggih menika jati dirinipun sejatinipun ngaurip. Mugia bahasan kita awal hingga akhir mangke tansah pinaringan kanugrahan ingkang langkung agung saking hidayatul hidayah saking Allah Subhanahu wa taala Gusti ingkang Maha Kuwaos, supados bahasan kita awal hingga akhir saged netesaken manfaat miguna lan mahanani dumateng gesang kita sekeluarga napaki ngaurip ing alam dunya menika kanthi slamet, kanthi Islam inggih menika artosipun slamet. Pramila para sutresna ingkang minulya, kados biasanipun sakbadhenipun miwiti bahasan ing edisi-edisi ingkang sampun karampung, kita tansah ngresapaken umul Quran, umul kitab inggih menika suratul Fatihah secarengan supados kelawan fadilahipun umul kitab, umul Quran inggih suratul Fatihah kala wau saged nguncaraken kanugrahan ingkang langkung agung dumateng bahasan kita ing edisi 012 kala wau kanthi netesaken manfaat miguna lan mahanani dumateng gesang kita sakeluargi. Monggo kita ngresapaken umul Quran sesarengan kanthi nata niat jembaraken penggalih lan madangaken nyerniaken rasa jati kita sesarengan sumangga. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin,
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya amin. Matur nuwun sanget separa sutresna sampun kersa ngasabaken umul Quran Fadilatul Suratul Fatihah sesarengan kala wau mugia kelawan fadilipun umul Quran Suratul Fatihah kita tansah jinangkungan anugerah ingkang langkung agung saking Gusti ingkang Maha Kuwasa inggih menika Allah Subhanahu wa taala, sehingga kita kagungan daya kuncara kagem bahas ing edisi sekawan dasa ingkang badhe kelaksana kala wau kanthi selamat, kanthi jembare penggalih, kanthi jernihipun niat supados tetep saged netesaken manfaat lan mahanane dumateng gesang kita sekeluarga. Monggo kita miwiti bahasan ing edisi sekawan dasa menika kanthi nata niat jembaraken penggalih lan madangaken rasa jati. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi. A'tini muhibbataka wa ma'rifataka. La haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyika wa rasulika an-nabiyil ummiyil wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallam tasliman biqadri azamati dzatika fi kulli waqtin wahin. Amma ba'du, para sutresna ingkang minulya, pokok bahasan ingkang badhe kita bahas kita wedhar ing edisi kaosan sekandasa menika inggih menika laku jati diri ngawurip sejati, inggih menika jati diri sejatinipun ngawurip. Para sutresna ingkang minulya, sinebut laku jati diri ngawurip sejati inggih menika jati diri sejatine ngawurip menika inggih wonten ingkang nyebut laku hidayah dati bika sirinipun kitab qadim inggih menika kitab tulis tanpa papan kasunyatan. Kados ingkang diwura-wura Gusti menika Al-Quran qadim wahyu minulya tanpa tinulis isa diwaca. Lah menika ingkang sering dipun setel menawi badhe adzan 5 wekdal menika ura-ura dipun Gus Dur menika. Lah menika ingkang sebagian kita bahas ing edisi 0 sekandasa menika. Pramila monggo kita siapaken niat ingkang sae nata jembaripun manah lan beningaken rasa jati supados menika saged netosaken manfaat gunani dhateng gesang kita keluarga kanthi slamet. Para sutresna, laku jati diri ngawurip sejati utawi jati diri sejatine ngawurip menika sinebut laku hidayat jati bika siri kunci sirine kitab qadim inggih menika kitab tulis tanpa papan kasunyatan. Nah, kitab ingkang tanpa tulis menika ateges inggih menika kuncara wahyunipun Gusti ingkang leres-leresipun. Lah, kitab ingkang boten katulis menika sampun boten bahas syariat malih, biasane inggih menika kangge pedoman laku jerawan katindakaken hakikat. Pramila para alim, para ulama, para mursyid tarekat ingkang sampun lepas saking budi menika tansah ngajaraken ilmu ingkang hakikat kados maten inggih menika ilmu ingkang tanpa tulis nanging saged dipun waca sawanci-wanci. Lah syaratipun kita saged mbikak menika kitab qadimipun Hidayatul Jati kala wau. Lah tata caranipun dos pundi? Lah monggo kita
petani setunggal demi setunggal. Ananging rahasia hidayah jati ingginipun rahasia kitab kodim, inggih menika rahasianipun firman utawa wahyu utawa kitab tulis tanpa papan kasunyatan menika dununge inggih menika wonten sukma sejatinipun manungsa, inggih menika dunungipun kuwasinipun Gusti Allah ingkang wonten salebetipun diri pribadipun manungsa-manungsa piyambak. Lah enten ajaran lintu biasanya wonten ingkang nyebut aku dalam diri, aku ingkang wonten ing jero utawa sukma sejati menika kedah kita bisa kenal lan ngenali lan tansah bisa parek sehingga sawanci-wanci kita saged ngginakaken kagem komunikasi dumateng Gusti ingkang Maha Kuwasa menggunakaken sukma sejati menika pirantinipun. Lajeng tujuan lampah menika menapa? Para sutrisna, tujuan lampah ngawurip sejati, jati diri sejatine ngawurip menika estu manfaatipun wanci ageng sanget, ageng tur agung, supados manungsa saged ngenal lan tansah eling parek utawa cidhek marang sejatine Gustinipun piyambak. Lajeng saged mangerteni hakikat jati dirinipun, aku ingkang wonten lebetipun lan panjenengan ingsunipun inggih menika sukma sejatinipun piyambak. Supaya napa? Supados sampun ngenal, sampun ngertosi, sampun parek manungsa kala wis saged tumuntun ngawuripipun nggih, ngawuripipun sejati slamet utawa slamet sejati inggih menika ngawurip Islam. Islam menika artosipun slamete sejati, sejatine slamet. Pramila mangke sinten kemawon ingkang badhe nglampahaken menika monggo dipun tata niate, dipun tekati ingkang estu, dipun jembaraken manahipun, dipun beningaken rasa jatipun. Amargi menika dados saged dados piranti utawa sarana gaib kagem napa? Kagem bikak siripun ngawurip sejati utawa sukma sejatine piyambak kagem komunikasi langsung dening Gusti ingkang Maha Kuwasa. Lajeng pirantinipun ingkang saged dipun damel mangke inggih menika 4 wirid kunci pembuka sukma sejati. Inggih menika kunci kangge terhubung kelawan aku ingkang akunipun piyambak ingkang wonten jero, inggih menika sejatinipun aku utawa sukma sejatine piyambak inggih menika panjenengan ingsunipun piyambak. Lajeng 4 wiritan kunci kala wau mangke kedah diamalaken sabibaripun laku prihatin utawa laku tirakat. Lajeng wirid ingkang kalimanipun menika wiritan kagem martobat jati, inggih menika wiritan kagem supaya tansah jiwa raga kita suci, resik, batinipun bening, rohaninipun padhang, wadahipun alus, lajeng sedayanipun bening. Supados napa? Menawi sampun saged wiritan kagem bikak hijab utawa rahasianipun sukma sejatinipun, lajeng wiritan ingkang sengsal kagem partobat jati ingkang nyucikaken jiwa raganipun. Pramila piranti kala wau sampun andadosaken kita dados manungsa sejati ingkang sampun siap jati diri ngawurip sejati inggih menika jati diri sejatine ngawurip. Lajeng tata cara lakuipun dos pundi? Monggo dipun wigatosi. Tata caranipun wonten kalih. Inggih menika kedah tirakatan rumiyin utawa prihatos rumiyin. Tirakat ingkang cara setunggal inggih menika saged ditindakaken namung 3 dinten berturut-turut. Kita hanya memilih tiap 3 hari berturut-turut dalam 1 minggu menika wonten 3, yaitu hari ke-40-an atau hari 40-an kukuh ingkang sampun medharaken insyaallah ing edisi 011. 011 menika kita bahas medhar babakan
dina 40-an. Monggo panjenengan pilih salah satunya, yaitu 3 hari berturut-turut dengan cara melakukan tirakat puasa mute 3 kali 24 jam. Inggih menika tata caranya sauripun ing dina pertama. Dados umpama dina pertama hari 40-an pun dina Senin, kita minggu dalune harus kita sahur jam 12 tepat 00 kita sahur. Sahuripun mute inggih menika jam 24.00 atau jam 12.00. Bukaipun mangke jam 12.00 besokipun. Menika dilampahi ngantos 3 hari berturut-turut. Dados menawi kita sampun sahur jam 24.00, bukane pun jam 24.00 besokipun sekaligus menjadi sahur, kagem sahur untuk puasa besokipun. Jadi hampir sama dengan makannya itu sekali selama 24 jam itu, selama 3 hari itu. Napa nika abot mboten, ingkang abot mboten masalah posone, ingkang abot mangke meleke biasanipun. Kalau ingkang tata cara ingkang pertama kita milih tirakat namung 3 hari berturut-turut dengan hari 40-an. Monggo dipun buka malih babagan hari 40-an. Supados napa saged milih ingkang sae. Menawi wonten ingkang dereng jelas monggo panjenengan isi di kolom komentar napa ingkang panjenengan dereng jelas dipun tanggetaken. Lajeng tata cara ingkang nomor kalih kita prihatin tetap 40 hari berturut-turut. Dengan cara apa? Kalau 40 hari berturut-turut ini kita jalankan, untuk sahurnya adalah hari Kamis Wage malamnya. Oh, ndak sahur, mohon maaf ini ndak sahur tapi tirakatan saja. Hanya saja selama laku kita mengawali hari Kamis Wage mulai jam 18.00 atau ba'dal maghrib. Lah hari Kamis Wage jam 18.00 menika kita sudah tidak boleh makan 4 macam. Kita boleh makan selain yang 4 macam. Yang tidak boleh hanya nasi yang satu, yang kedua jagung, yang ketiga gadung, yang keempat ikan utawa daging-dagingan utawa kewan ingkang bernyawa. Menika mboten angsal nggih, dipun titeni sing mboten angsal didahar nasi utawa sego, jagung yang nomor kali ini, ketigane gadung, keempatipun apa wae iwak laut apa iwak kali utawa daging apa wae sing bernyawa. Mboten angsal. Lah, ingkang gampilipun menawi saged saran kukuh langsung ae gawe tirakatan cara ngrawat ben mboten resiko nglanggar. Engko lali lek gak ngono. Ngrawat menika panjenengan saged godhong-godhongan utawa kulup-kulupan utawa gawe cara pala pendem kemawon. Sedaya pala pendem kecuali gadung angsal, nggih. Nginumipun ingkang dipun parengaken inggih menika toya pethak, kopi lan teh. Namung niku ngerokok dipun parengaken. Oh, boten pareng nggih ngerokok nggih. Nah, menika kedah dilampaikan selama 40 hari, dimiwiti hari Kamis Wage mulai jam 6 sore. Tutupanipun hari ke-40 ke depan inggih menika jam 6 sore. Lajeng sabibaripun ditutup, baik laku cara pertama 3 hari maupun yang 40 hari menika harus ditutup dengan puasa. Inggih menika sabibare tutupan kalau wau bengine sahur dengan cara mute jam 24 malam, lajeng mangke bukae jam 6 sore besokipun. Nah, bukae mboten mute malih, sampun bebas. Lah, sabibaripun laku tirakatan kalau wau atosipun panjenengan sampun
siap untuk menindakkan jati diri urip sejati utawa jati diri sejatine urip. Lah tata caranipun selama melakukan tirakat panjenengan wiritanipun mangke namung wiritan ingkang angka 1. Inggih menika wiritan dasar kangge nglebetaken kuncaranipun jati diri sukma sejati kangge sejatine urip kangge urip sejati kala wau. Lajeng ngungelaken wekdalinipun kapan menawi tirakatan ngungelakenipun sakbadene tilem lan sabibaripun tangi turu langsung jaga ekal longgo nggih dipan langsung napa miritakenipun menawi tasih tirakatan menika miritaken namung kaping 11. Nah selama tirakatan kalau wau tilemipun ingkang diatur lah menika ingkang biasane rada abot, tapi insyaallah menawi tekad insyaallah saged. Lah yang diperbolehkan tidur hanya 1 hari 2 kali. Yang pertama setelah sholat duhur sampai dengan sebelum sholat asar. Begitu mau dengar asar harus bangun. Dan yang kedua di atas jam 24.00 sampai dengan sebelum subuh. Dan waktunya tidur 2 kali, sak bibare duhur ngantos badhe asar. Yang kedua sak bibare jam 12 bengi ngantos badhe subuh. Jadi selama sebelum jam 12 malam tidak boleh tidur. Des tirakat kalau wau baik yang 3 hari maupun 40 hari wiridnya menika hanya wiritan angka pertama angka setunggal diwirid 11 kali. Nah kagem catatan mangke sak bibaripun tirakatan baru kita kedah mirid 1 sampai 3 yang dilakukan untuk badhe tilem maupun sak bibaripun tilem. Lajeng untuk wiritan yang kelima setelah tirakatan itu dilakukan 1 minggu sekali. Diwirid tiap habis sholat maghrib atau waktunya setelah jam 17.30. Nampun hari Kamis kemawon ingkang wiritan ingkang angka gangsal. Nah, wiritan kalau wau estu sangat sesuai wekdal saat kita melakukan tirakatan menika bener-bener nglebetaken gaibun wirid, gaibipun utawa sirinipun wiritan kalau wau. Inggih menika kuncaranipun kuwasane Gusti kalau wau ingkang dilebetaken. Lajeng dos muni wiritanipun monggo panjenengan wigatosi mangke khusus wiritanipun 1 ngantos gangsal badhe kuko cantemaken ing kolom deskripsi supados saged diganti dipindhat dicatet. Wiritan ingkang pertama unanipun panjenengan mirengaken Bismillahirrahmanirrahim. Tes putih saka bapa, tes abang saka biyung, wujud gedhong cagak papat lawang songo, isen-isane sukma sejati, gumantung tanpa cantolan, lungguhe batinku sing sekti, kanggonan wekasan urip sejati, sing diarani datolah sipatolah. Aku njaluk waskita uripku, mandi pangucapku, keturunan karepku, kasembadan apa sing dak sejo. Lajeng kita megeng nafas. Napa ingkang disuwunaken panjenengan pegeng kalian boten nafas kalau wau. Apa mawon panjenengan panyuwanipun menika kepareng dipun inggahaken. Lajeng wiritan ingkang angka kalih ditindakaken sakbibare sampun melakukan tirakatan lho. Yang belum melakukan tirakatan jangan mengamalkan ini, nanti resikone kukuh mboten wantun nanggung. Kedah sampun tirakan baru boleh miritkan ini semua. Ingkang angka kalih wiritanipun unanipun sukma sejati, gumantung tanpa cantolan, lungguhe batinku sing sekti, kanggonan wekasan urip sejati,
sing diarani tulis tanpa papan kasunyatan. Lah wiritan ingkang kedua menika kangge menapa? Kangge ilmu tanpa belajar. Dados kita mangke kagungan kelebihan tanpa belajar moro-moro mengetahui. Lah menika gunane wirid ingkang angka kalih menika. Sedaya sesuatu yang gaib samar saged ujug-ujug otomatis kita nanti paham. Menika gunane wiritan ingkang angka kalih. Lajeng wiritan ingkang angka 3 punanipun Bismillahirrahmanirrahim. Sang Hyang Gesang kang manggon batinku sing suci, sing diarani sukma kirim, ya arane Sang Hyang Sukma sejati. Aku njaluk waskita uripku, mandi pangucapku, keturutan karepku, kasembadan apa sing dak sejo. Lajeng panjenengan napa penyuwune sing disejo kalawau kalian megeng nafas, kelawan tenang khidmat. Lah wirid menika inggih sami kagem hajat ageng kangge saged tetulung tiyang utawa nambani tiyang, lan saged ugi menawi wonten hajat ingkang ageng mendesak ngagem wirid ingkang nomor 3 menika. Dan hajat menika boten saged dipun nalar kalih medis dan boten saged dinalar kalih rasio yang sudah tidak bisa dijangkau nalar atau medis menika ngagem wirid ingkang angka 3. Lajeng wirid ingkang angka 50 punanipun Bismillahirrahmanirrahim. Tes putih saka bapa, tes abang saka biyung, wujud gedhong cagak papat lawang songo. Sedulurku kang ana wekasan, jagenen lawang songo. Aja kongsi ana apa-apa, supaya sampurna uripku ana ing alam donya, ora ana gangguan apa-apa, tegese telu-telune ngatunggal. Lajeng kita megeng nafas. Napa ingkang dipun seja panjenengan, napa ingkang dipun suwun panjenengan aturaken tanpa nafas. Lajeng wirid ingkang nomor gangsal menika khusus mirip kangge bersanipun nglandhepno gaib kita, rohani kita, batin kita. Unaninanipun Bismillahirrahmanirrahim. Ingsun martobat sarta nelongso marang dat ingsun dhewe, regete badan ingsun, gorohing atin ingsun, serenging nafsu ingsun, laline ngurip ingsun, salahe penggawe ingsun kabeh, ing salawas-lawas ingsun, ing dosan ingsun kabeh, sampurna saka ing kodrat ingsun. Lajeng kita megeng nafas napa ingkang dipun hajataken. Lah menika kajat kangge nyucikaken hajatipun menawi saged penyanyuwun pangapura kagem diri kita, para orang tua sesepuh leluhur kita, anak bojo kita, supados napa sedaya keluarga kecipratan sugados jejeg lakune iso tansah suci tumindak tumandikipun. Nah menika kangge pertobat kana langsan wancipun. Mila para sutrihna ingkang menawi panjenengan wigatosi, mangke panjenengan saged simak wonten ing kolom deskripsi nggih. Dos pundi dununge arti wirid-wirid kala wau, monggo kila kupas sedaya satu-satu. Wirid kala wau inggih menika nedahaken asal muasalipun menungsa minurut kodratipun ingkang akarya gesang, inggih menika miturut Gusti ingkang Maha Kuwaos piyambak. Bersambung ing bagian kalih.